Perawan Kalimantan. Yo. Masih bersama Yoga Entertain kali ini. Mas Manto untuk juru masaknya. Yeay. Yang mau joget bareng, monggo. Panitia yang udah capek-capek semuanya. Sini dong. Saya. Ya bapak sini. Mas Manto yang mana? Wis kondur apa dereng? Rino wengi tansah kelingan, perawan ayu Kalimantan, bandal guling tak sayang-sayang, nganti kaya wong kedanan. Iya dek. Joget malih bapak. Yogas Entertainment. Rino wengi tansah ngelamun, waton kangen atiku bingung, jare tresno rawani nembung, nganti kaya wong linglung. Asik, Mas Manto juru masaknya mana? Digoyak lagi. Yang punya perawan Kalimantan. Gang Nangka. Hos. Oh, Mas Suminto. Asik, Mas Suminto ya, saja. Beningi banyu Kalimantan, biyen sing tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Rino wengi tansah kelingan, perawan ayu Kalimantan, gantal guling tak sayang-sayang, nganti kaya wong kedanan. Monggo monggo, say. Yo guys. Buat sesepuh lingkungan Pak RT, Pak RW, muda-mudi Karang Taruna, ngerem digoyang, asoy. Lonce, alala, tak kawan mulai. Ja, ja, ja. Beningi banyu Kalimantan, biyen sing tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Rino wengi tansah kelingan, perawan ayu Kalimantan, gantal guling tak sayang-sayang, nganti kaya wong kedanan.